Makasih ya, Pak. Yo, Hadijah. Oh, apa nih, Pak? Hati-hati di jalan. Oke, loh. Hati-hati di rumah. Siapa? Gue emang tau sewe, Dot. Karo kowe Jo. Mas Pandra durung gelem sekolah. Oh, pun Pak. Go, Pak. Yo. Hati-hati. Nih. Kok dhewean to, Ndra? Teng omah sumpah kok, Bu. Sumpah ngopo le? Kula tesih ketok-ketokan terus kok, Bu. Ajeng maem ketok-ketokan mami nembe masak. Tengok-tengok ten ngarepan kelingan mami nembe umbah-umbah. Tileme kadang-kadang krungu kok diceluki mami kok, Bu. Lah kowe rong pengen mlebu sekolah to, Ndra? Dereng kok, Bu. Kula wedi nek ora iso mikir pelajaran. Ndra, kowe iki kudune aja dhewean. Kancamu ki akeh. Sedulurmu yo akeh. Aja dhewean ngene iki. Mangko ndak pikiranmu ki beku terus. Ora ndang cair. Yo neng aku ayo le. Nek jam 1 ora panas sedek, Dik. Mas, ya mene iki antrene suwakeh lho. Alah nggur tuku rujak napa antrene ya jam-jaman paling 20 menit lho. Wah, lah ru ngerti rujake Bang Mamat iki, Dul. Gone Bang Mamat iki ruwame pol. Antrine lek 20 punjul. Ayo nek ngerti ngono tuku liyane ae to wong ya rujak mesti rasane ya padha to. Wong nyelate iki kadung cocok rujake Bang Mamat to. Ya wis nek ngono tak tuku kene cedak terminal angkot ae. Rasa ngantri. Ngono ngantri uyel-uyelan subah sambrojol malah bingung. Aku ki pingine rujake Bang Mamat tok, Mas. Lah nek niatmu kok ke mbok ngene Bang Mamat sisan to, Mas. Wah, iku lakone 4M iku. Momon mindul, mimin mamat. Nah aku kuwi tetep mikir positif, Ndra. Ati Gusti Allah nimbali mamimu. Iki iso dadi pelajaran sing berharga kanggone uripmu. Ati ngene le. Kowe iki lak isih cilik. Ning diparingi pacoban sing abot. Dadi kowe iki dadi bocah sing diuji dienggo siap patah hati. Tegese kowe iki duwe kesempatan di nglatih mentalmu. Jane kula luwih pengen ngatih mental kula ning tetep ketunggon mami, Pak. Kabeh kuwi ana hikmahe le. Aku yakin kowe kuwi besok bakal dadi bocah sing tangguh lan mandiri. Kowe besok kuwi bakal dadi bocah sing siap ngadepi masalah segede apapun. Klebu masalah hati. Dik, lah kontaknya nang ndi, Dik? Lah mbok sing gowo sampeyan kok. Mana iki? Motor kuwe, Mas. Ojo pedes-pedes lho, Mas. Lomboke piro? Aku lomboke loro. Ora nggo nanas, peleme sing akeh. Aku pedis ya, Mas. Lomboke 5. Nanase karo bengkuange sing akeh.
Orang nganggo kates, orang nganggo dondong. Terus njaluk dibuntel godhong wae Mas aja plastik. Ndak ra sedep. Wah, iku wis angel ora umum kowe iki. Engko bakal 6M no engko. Momon mikirke Mimin karo Mintul mumet ning warunge Mamat. Yen kuwi aku wong sing manja banget. Aku akan njaluk apa-apa mesti kuwi keturutan karo wong tuaku. Jadi masa kecil kuwi hampir tidak pernah patah hati. Hampir tidak pernah merasa gelo. Urip kuwi seneng terus. Ning yo kuwi bareng aku wis gedhe, aku ngrasake patah hati sing pertama kali. Walah. Aku ngrasake lara banget. Ngrasake lara banget. Terus urip kuwi dadi ngelokro ngono lho. Mergo ngopo? Mentalku kuwi ora siap. Mentalku kuwi ora terlatih dienggo ngadepi patah hati kuwi. Patah hatine mergo napa, Pak? Ya putus karo cinta pertamaku no. Susan. Wah, stres berat aku. Terus suwe. Ditinggal orang tersayang kok, Pak? Perkara niki ora mergo ditinggal wong sing disayang. Ning mergo urip kuwi saking kepenakan. Dadi mentalku kuwi ora terlatih dienggo patah hati. Susan. Ini wong sing iso ngatasi masalah sing gedhe kuwi ya wong sing wis tau ngrasake patah hati. Dikaya kae lho. Wong sing iso ngrasake barang sing gedher kuwi mesti wong sing wis ngrasake barang sing pahit. Berarti Bu Susan niku termasuk barang pahit no, Pak? Iya ning meskipun wong kuwi manis. Ning yo bakale tadi pahit le ning ending perjalanan cintaku. Pun Pak, lo tak mendedah pirin, mangke kula mriki melih. Engko mangan kene wae, bertem masak akeh kae. Nggih Pak, siap. Seneng aku, Bu. Bocah wis gelem guyang-guyu. Kalau tak nganggo Susan barang ngopo Pak? Ya mbok sing santai to, Bu. Wong nyatane lho. Aku rembukan perkara Susan. Vandra kuwi guyang-guyu, ketok seneng. Yo, ning aku sing anyel. Ngerti ra? Demi gawe guyune wong liya. Kadang kala kuwi direwangi nganti nangis bareng. Contone pelawak-pelawak kan. Kae kuwi dienggo gawe guyune penonton. Kuwi mesti direwangi nganti gulung-gulung ning dhuwur panggung ngono. Dul, Sandra piye Dul? Ya ngono kae Min. Mesakne. Delok-delok sian. Ditekoni meneng wae. Dijak gojek ora kena. Rateko aku nyawang. Ditulani rono wae tuh. Oh, ku Mas Omon tak telepone. Ben ditukokne rujak sisan. Ki diterke rono ya. Oh iya ya. Wah, dua kupu-kupu asik men to ki. Indra, bar kok ngendi kowe? Kawene Pak RT kok, Mbak. Loh, urung sekolah to, Le? Sesuk paling, Mbak. Walah, sesuk sadurunge sekolah, tak tumbaske sarapan gelem ora? Ya gelem no. Nek papimu repot, tak terke Indra. Alah, nuwun, Mbak. Rasah, aku tak mangkat dhewe wae. Sik, Mbak. Iya, Le. Kenapa wis asik nok bocah Dol? Oh, tapi wingi ra ngono. Ya muga-muga wae ndang move on, sedih ndang ilang. Mas. Sing nggone Vandra sing ndi, Mas?
Lah iki lho. Iya, sing tak terkira mimin ya. Vandra. Apa, Mbak? Nyalain gak kowe? Jare lukane sarapane sesuk nek Mas sekolah, Mbak. Kok iki diterke? Iki mau ki ceritane Mas Momon kok nirujak aku karo Mbak Mimin. Nah, terus aku pesen pisan siji nggo kowe. Nyah. Ora pedes Lindra, lomboke mung siji. Gitu kune nang Bang Mama to, Mbak. Oh, lah kok kowe ngerti? Iki senengane mamiku, Mbak. Biasane aku dikongkon mamiku tumbas rujak nang Bang Mamat. Tapi kowe lak doyan to, Le? Bedoyan, Mbak. Ning ketoke nek tak pangan dhewe rantek kok. Biasane aku joinan karo mami. Oh, apa dimaem karo jolodot apa paijo wae, Le? Ben rame ben gayeng. Tak jelke ya. Rasa, Mbak. Ku tak rono dhewe wae. Aku sisan meh dolan kok. Nang omah sumpek kok, Mbak. Sik ya, kupu-kupu cantik. Wah, jadi merasa bersalah aku, Min. Ngene rujak, malah Vandra kelingan karo suargi mamine. Kok ora pati pedes ya, Mas? Nek pedes-pedes ning weteng ndak suloyo aja. Aku iki apa doyan pedes cocok? Ya doyan lho. Aku wae tau lho, Mbah, makan pedes kok. Oh iya. Tenan lho, takok Mas Sandra kuwi, ya Mas. Ora no, Mas. Ndot. Nak baru lomba makan pedes. Terus sing dimaem apa lho, Jo? Bakwan karo lombok? Ora. Ya apa? Cilok karo sambel? Ora. Terus apa lho? Sandale Pak Dan Ramin. Dan Ramine saka Korea. Pak Jim In. Iya. Ngubungi bubuk unanku wae, Mas. Ya engko gampang. Oh, nunggunanku wae, Mas. Bubuk unane pajokan wis kulino to. Sing urung pernah kan bubuk unanku. Ya ning namu ya ora apa-apa, Dot. Engko ya bubukne jotot sisan wae, Jo. Oke, Mas. Asurku gede kok, Mas. Tak dituruni bertiga cukup. Bertiga pita, Dot? Loh, kan aku, kowe, Mas Vandra toh? Lah Supra? Oh iya, Ding. Tidak berempat karo Supra cukup kok, Mas. Berempat pita, Dot? Berlima no. Loh, lah karo sapa meneh? Pak Dan Ramil. Ya Allah, paringono pangapunten dhateng sedaya kalepatanipun swargi mami kula. Mugi katampi sedaya amal kesaenanipun kapapanaken wonten swarga paduka. Katepihaken saking siksa neraka lan siksa kubur. Amin ya rabbal alamin. Mampir nang Pak Artis ya. Anak lanang wis gelem mangkat sekolah. Mangkatrin nggih Bu, Pak. Semangat ya. Ora sarapan sik, Le. Pun Bu. Wah, ditumbaske Mbak Mintul.
Oh ya wis. Nek ngono kok mulai sekolah rene ya. Maem ning kene ya. Wis sisan, jo jolodot melu maem kene ya. Ibun, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk. Alhamdulillah. Sing ambruk wis bangkit. Melaku sumangkah neruske laku.